Sajang susah sajang hati siramu tawang nangis malah koro siramu kemudian ono ing samudra sur apa karo kamu bisa aku kasih aku pengeran putrane aku ono ing yen kok sirawar mukasune apa kabeh mau dipikir kok nganti sirawar mati perkarane saya karo wong aku nek kowe arep kasih nyawa teges serah wis ikut dake Gusti Kang jaga omah iki kaperan telu kang sebisa kuwi mati tomo kabeh hidup mati adil kapukasan mati resto sing mati tomo kuwi mati lampu loro kabeh hidup mati mati sing bisa kita suci mati sampurna kapungkasan mati resto mati masih ambil dosa jeneng sampurna emang kudu jasa kita ora bakal harus tidak akan jaga kalau langsung aku bisa dalam duit kalau aku meninggal kamu tahu aku boleh satu bulan apa satu pokok agak mulai BK kalau kopi dia pengumutan ini sudah disikat ke sini lah. Bagian itu sesuai tapi kan di sini kan. Sudah kita apa? Sudah ngomong kita saya kira kalau itu loh, sebenarnya kok. Kira-kira ya. Kalau itu ini ya, kalau di kopi. Gimana nanti kalau itu Bapak bisa akurasi dari seluruh nyalakan. Itu ada sini dia
Yang